Aja ganggu keluarga sehat. Kok keluarga sehat toh? Yugi sehat-sehat kabeh kok. Awake sehat kabeh. Kabupaten Klaten sudah terbebas dari stunting. Ya lah. Nggih, Betul niku. Ya lah. Nggih, kok saged. Lah yo jenenge gisine wis terjaga. gizi terjaga le. Wis kono. Walah. Wis tenan, tak jamin kowe omah-omah karo DEK engko anak-anak ngene iki ngene iki. Maksudnya tremos. Kaya omane anak-anak gendul karo tremos ya. Yo kayo ta. Ra apa-apa.
aku nduk dawuh sadurunge aku matur sing akeh-akeh kula nyuwun tangan nyuwun para penonton tepuk tangan kagem Ibu Bupati para Bapak Ibu. Alhamdulillah. Ibu Hajah Sri Mulyani SM MSI ingkang wis kepareng ngesuhi marang Kabupaten Klaten nganti ngri kalenggane iki ya Mak. Iya. Nduk dawuh rumangsa bombong kawuran bungah lan kowe tak dereke unjuk suwi ngersane Gusti Kang Nyipta jagat dene wis paring pirang-pirang kanikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman sehingga bisa tetunggalan ana ing alun-alun Kabupaten Klaten iki. Nggih. Tak kira hari jadi durung. Kuwi ana nggone dhewe. Nggih. Iki ngene nggih. Pagelaran wayang kulit dalam rangka gelar budaya untuk melestarikan kesenian tradisional ingkang diadani Dinas Kebudayaan Pemuda dan Olahraga dan Pariwisata Kabupaten Klaten tahun 2020. Nggih. Ucapan terima kasih dari masyarakat untuk beliau Ibu Bupati dengan capaian prestasi Bupati Klaten Ibu Hajah Sri Mulyani SM MSI yang merupakan bukti nyata dari kerja keras dan dedikasi dalam memajukan Kabupaten Klaten. Nggih. Panjenengan Ibu Bupati nduk nggone ngasta songsong bawat pemerintahan orang Kabupaten Klaten kuwi linambaran ya kuwi ngibadah. Ngono ya ya. Iya. Pamong sing becik sing dados dawuh Ibu Bupati kaya sing tak eling-eling, pamong sing becik ora butuh diladeni para kawula. Ning pamong sing becik ngladenono apa sing dadi kebutuhaning para kawula. Kanyatan panjenenganing Ibu Bupati wis sembodo ngladeni para warga Klaten nganti ngri kalenggan iki. Sedhela meneh panjenengane wis purna nggone ngasta bawat pemerintahan ana Kabupaten Klaten, Nger. Iya. Matur nuwun Yoyong. Panjenenganing Ibu Bupati sudah menorehkan prestasi yang selalu akan diabadikan oleh masyarakat Kabupaten Klaten. Tenan kok nduk kowe ngerti dhewe panjenenganing Ibu Bupati kuwi wis ora perlu diparada meneh ning kasunyatan sing tak kandhake kabeh wiwit masyarakat kelas menengah ke bawah menengah ke atas kabeh dirangkul padha oleh serawung ora bedak-bedake mbuh kuwi klambine apa ya to agamane apa wonge sapa kabeh ora dibedake kabeh padha disarawungi. Nggih. Mula sareng panjenengane wis arep purna nggone ngasta Bupati ana Klaten, Nger. Akeh para kawula sing padha trenyuh kaya-kaya isih kepengin dimong dening panjenenganing Ibu Hajah Sri Mulyani. Ngono ya, Mak. Iya. Utamane para seniman seniwati panjenengan lenggah ana kene Ibu Bupati, para seniman seniwati saka apa wae, ya pedalangan, ya bidang seni apa wae kabeh kopen, kabeh dipuk-ipuk kabeh diopeni nduk. Iya. Nggih yo heeh. Mula Nger, panjenengane Ibu Bupati wis trep kaya piwulang serat Wita Radio. Panjenengan wis bisa rumeksa lire njaga negara utawa Kabupaten Klaten saisine kaya dene njaga daleme dhewe. Terus masuk lire rumaket punggawa siji lan punggawa liyane ya to lamun ana geseng penemu dirampungke kanthi sarana sarasean. Nggih. Banjur rumesep panjenengan Ibu Bupati gawe seneng marang sapa wae. Saengga sasulabane weh reseping kang padha mulat. Ingkang kaping 4 rumangsa lire gelem ngakoni marang apa sing ditindake dening andane lan ora rumangsa unggul dhewe. Nggih. Lan panjenengane wis nindakake tembung ilat ulat lan ulah. Lire wicara kanthi wakon polatane sumeh sarta solah bawa nganggo unggah-ungguh lan ora bakal ninggalke etika, Nduk. Iya. Alhamdulillah yo. Awake dhewe separeng sowan alun-alun Kabupaten Klaten. Iya, wingi iki diparingi terang, Nger. Nggih. Iki mberekke para pamriksa lelekan tirakatan mapan ana alun-alun kene. Nggih. Aku yang ngrumangsani Limbo iki arep aku iki lahir ning Solo. Ning nyatane ya isih mambu getih Klaten. Ono nggih, bapak saka Juwiring Klaten. Mula ngene, Nger, dalang hebat nganti saya iki meten saka Klaten iki luar biasa.
Apa maneh bengi iki aku karo kowe diberkahi para pepunden, para kadangku, para kanmasku dalang sekabupaten Klaten kaya Mas Kasim, Mas Kusni, Dik Jalu lan liya-liyane Mas Boim aja lali Boim nggih. Kuwi iso dipatung dienggo maskot Klaten dijejerke Pak Narto nggih. Mas Boim sampeyan nggih. Mula ayo berbanggalah menjadi orang Klaten. Mari kita harumkan nama bangsa melalui budaya. Ojo isin ngaku dadi wong Klaten. Nggih. Tur dasare bintang tamune bengi iki akeh banget, Bro. Ora mung Mbak Niken Salindri ora Mbak Niken bae. Ana Mbak Apri, nggih. Ana Mas Gareng Tralala, nggih. Ana Mas Uncek, kabeh para seniman-seniwati kepengin nguntake purna tugas penjaraning Ibu Bupati mergo rumangsa kedanan, rumangsa diopeni, nggih. Para kadang bintang tamu sing pareng wis sadurunge Mbak Niken aku tak nyuwun Mas Gareng Tralala karo Mas Uncek ben jumeneng dhisik. Ayo alam-alaman karo awake dhewe. Ngono mak iya. Yo aja lali dipethuk nganggo karmane prau layar, Nduk. Monggo tak dereke. Monggo yo. Mbak Apri, ayo sisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, selamat malam Mbak Apri. Sugeng dalu dari Ibu Macange. Nggih, alhamdulillah. Kula kali panjenengan wis kepareng sowan wonten alun-alun Klaten Mas Gareng. Ijih, sembah nuwun. Piye hebate kaya ngene gelare alun-alun? Alun-alun Klaten tumplek belek ribuan manusia, warga masyarakat sing tresno kalian Ibu Bupati tercinta hadir semua malam hari ini. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Klaten. Wujud tresnanipun kalian Ibu Bupati. Sampeyan dadi warga Klaten piye Mbak Apri selama pemerintahan beliau? Loh, sangat- Apa yang panjenengan ketahui? Sangat bangga sekali kalian Ibu Bupati ngoten. Nggih. Infrastruktur jalan sampun sae sedatar. Betul. Terus Penurunan jumlah penduduk miskin. nah, penghargaan Adipura kaping 3. Amin. Salam Nggih. boten elok. Beres. Saiki wis karena dolan-dolan ora perlu dadoh nek Klaten wis enek. Kebak papan pariwisata. Iya, bener. Nggih, heeh. Pasare yo elok. Wah, luar biasa. Nggih. Saiki apa sing ora ana ning Kabupaten Klaten kabeh wis diwujudke. Nah,
tempat wisata ya kene iki nyatane napa niku dadi kondang kota sing iku lho Mbak 1000 sumber mata air 1000 umbul 1000 umbul nggih kabeh wis nyekseni piye ora hebat sampean piye Mas Gareng arep dudu piyai Klaten nek nyawang kene piye Mas Gareng Leres Mas Bayu nadyan kula sanes piyai Klaten ning prasasat urip kula wonten Klaten. Kok ngono? Jarakan kula kiprah wonten seni akeh ditanggap nggih merga wonten ing Klaten mriki tegese Klaten ngrembaka budayane. Liripun Mas Bayu, Klaten wis dudu liya bebrayan pun jogan kula dhewe, latar kula dhewe, omah kula dhewe nggih Klaten mriki Mas Bayu. Nek kurang siji iki mau ketoke dhewe wong telu kok dadi loro to, Pak? Angger ngene iki mesti angger wengi akeh wong kepidak-pidak kancane kok. Endi? Ndi Mas Ucep di Mas Ucep. Oh, sampean kirene ya, kok malah ning kono. Tak goleki kok. Kene. Oh, nangis anu lenggah kalian kanca-kancanipun PAUD niki napa? Aku katut to. Katut makane rada dhuwur men ketok. Wong kancane dibagekke kok aku ora dhewe. Oh Mary ya. Oh, Mary mbok menawa. Yo Mary. Yo iyamu dhewe. Bae dadi dalam kondange bedak-bedakne. Kok ditiru sing dadi bupati. Ibu Sri Mulyani ora bedak-bedake. Maisan, rene sik kowe nyedhar. Hati-hati kok terus Iso maisan iki lho. Sampeyan wis munggah purung. Empun, Len joget posisine ning endi? enten tengah-tengahan mriki kula Lah wau. pri rada maju to mau. Nggih. Ngene iki sing arep weruh sapa to, Bos? Oh, mula sampean ki den ketok kene. Nah. Wis. Wis ngono. Lah ben para pamirsa ki do ketok ngono. Oh, berarti jenengan mau mboten pirsa. Lah ketutupan wong loro kuwi. Ah, kowe nek njaluk gendong aja pancatan postep lho. Wintekno ibaratnya wong menek uwit kan yo ancik-ancik pang to. Ngati bang blorot. Mas Ucep. Dalam Wis, mari foto-foto lagi. Sik, apa blorot ta? Iki bener tenan. Wah, uncek malah kesempatan. Kesempatan piye? Napa? Mudun. Lah ngopo to? Kowe ketumban angger kosot mesti ngono kowe. Kowe pengen. Ora. Pak karo anake ora kena ngono. Iya kan Dede Elzio? Iya, Mama. Iya. Kesini sama siapa tadi Dede Elzio? Sama kakak. Lungguh, Pak. Kadek. Ayo jenenge ora ketok ya diapura. Nggih. Mas Ucep. Nggih, macange Mbak Libu. Padha sehat to? Alhamdulillah pengestunipun sami Muga-muga sehat. jenengan sehat, panjang umur, Amin. murah rezeki. Amin. Ya toh, rezekine lumitutur barokah nganti anak putu. Amin amin ya robbal alamin. Sembah Sampeyan nuwun. pirsani Kabupaten Klaten piye Mas Ucep? Jan luar biasa saestu. Ketok yo, An. Kak jenengan ki wong Nggih, Ketok apa ora? Ora, mesti. Ketok apa ora? Ayo. nggih ketingal Pak, ra ketang mung sithik tok ya ketok to, Pak. Slemit-slemit ngoten to. Nggih. Nggih luar biasa Kabupaten Klaten jan nguri-uri kabudayan saestu. Nggih. Aku neng alun-alun kene iki wis tak hitung ki ping pira ya? pira? Nawi Mas Bayu, Pak Anom ki wis Aku wis Bola-bali. Yen Mas, gareng kula trala. sampun kaping gangsal wonten, Mas. Weh, ping lima. Nggih, kowe Ping priwe? lima. Pri. Nek kula mboten saged dipunetang. Oh, Oh, bisa satu mae iki. Wong Klaten. Kowe. Nek Mas Ucep wis ping pira ning anu alun-alun ngene? Kula hitung ping 5, 10. kalih. Kalih Hitung loro kok suwene jamak. Lah witekno drijiku ora ketara. Iya. Dadi ajeng hitung bingung. Nadyan loro ning Nggih. bisa ngraketake seduluran utawa kekadangan kalian warga Klaten. Leres. Nggih, mula anu ngeten nggih, Mas. Pripun, Ucep, pripun? Mbak Apri karo Mas Gareng Tralala. Nggih. Tahun menika panjenengan Ibu Bupati wis purna tugas. Sesuatu yang baik mari dilanjutkan. Ning nadyan mengkono beliau merasa masih banyak kekurangan nggih ta sing jenenge menungso kuwi isih kesandangan apes murka karo lali. Leres. Kurang kuwi genah wis mesti. Nah. Mula yen ana kurange aja dianggep niku kok sebatas program sing ngapusi niku ora. Sing jeneng program jangka panjang niku bisa juga dilanjutkan untuk bupati selanjutnya kan ngoten Mbak Apri. leres. Aja duwe penemu sing napa niku negatif. Ya ta, nyatane kabeh ya sedang ngrasake napa menika trajane panjenenganing Ibu Bupati. Iya. Mula ayo
kene padha lelekan pamriye Klaten tetep wilujeng niring sambikala Mbak Apri. Amin. Klaten tetep bersinar. Lah niku sing kula Nih. sing kula arep-arep. Ngeten Mbak Apri. Terus pundi? Ucapan terima kasih kepada beliau Ibu Bupati bahwa pagelaran wayang kulit setiap Selasa Kliwon sudah didapat pemihaan dari Pemda melalui disebut Morapat. Oh nggih. Tepuk tangan kagem Ibu Bupati. Wis ana napa niku sing gatek utawa keberpihakan. Dadi ora kepaten obor Pak tradisi Iya. seni wayang kulit. Wis pokoke ora sah Sumelang bakalan urip lan ngrembaka ana ing wilayah Klaten kene. Punggawa praja iki angger seneng ning seni budaya mesti memutuskan suatu masalah nganggo rasa. Ah, bener. Nggih, heeh. Tur dasaripun dina menika wonten tamu agung, Mas. Nggih, Mas. Sinten? Beliau Mr. Maron dari Amerika dan Mr. Tonya dari Rusia. Mr. Maron. Nggih. Ya diucapkan selamat malam dengan bahasa Bahasa Inggris. Inggris. Ayo. Sliramu sik. Sapa? Kowe kuwi lho. Wong kene iki lulusan SKKP on bahasa Inggris. lho. SKKP iki sekolah apa? Sekolah karepe ra karepe. Iki jenenge wong babung. Kek on Ya bahasa bahasa Inggris. diucapkan selamat malam gitu. Derek Nggih. kepangglah diwanuh karo awake dhewe. Saka Amerika rawuh rene. Nah. Wah, apa kono mergo kobongan kae ya terus mlayu rene. Ora. Ora. Oh mboten to. Ora. Ning yo akeh lho Mas. Gitu. Pripun? Piyai mancanegara sing tresno nyang budayane dhewe iki akeh. Leres Mula sok leres. ana piyai Amerika, piyai Jepang sing sok dolan ten daleme para kadang dalang Klaten niku ngangsu kawruh bab perkara olah kridaning wayang utawa gamelan. Nggih. Nggih ta? Nggih, muga-muga ora kecolong lah. Ayo, Nggih. klebet dalu punika piyai ingkang saking luar utawi saking manca rawuh wonten alun-alun Klaten sareng-sareng mriksani budaya wayang. Amin. Amin. Nggih. Amin. Yo, iki gane ujube lelekan. Nggih. Niki nglaras gamelan. Dawuh saka panitia gamelan wayang kadawan nggawa abrak nggone dhewe. Nggih. Ibu Waranggana bengi iki pancen akeh banget. Wah. Ibu Mbak Apri iki bengi iki dadi gawan kuwi. Oh, nah. Kuwi gawan kota. Mbak Pri Gawane gawane Ayam Bayu. Pak Dalang. Oh. Kang Gareng gawane Aku EO. Kalane Oh, Mas Gareng iki gawan EO. EO. sanes Mas. Lah sapa? Kawan diesel. Mane kudu nyantek rampung wis. Aku sing bingung aku bengi iki. Piye ta? Aku gawane sapa gak ero lah aku. Kowe iki ora gawan, Lah apa? katutan. kaya ora sia-sia. Nek gawan iki gede ya. Nggih, iki mau Katutane nek mau cilik nempel. katutan. Telek Nggih. apa? Sinden wonten kathah. Ya, nggih. Wah. Aku nyuwun tulung papat sik. Mbak Fahmi, Mbak Suci, Mbak Dita karo Dini gen jumeneng nyedaki Mbak Apri ana kiwa kotak kene. Monggo yo metaran to. Monggo yo metaran, monggo. Terus. Interupsi Mas Bayu. Pripun? Niki pesinden sing cantik-cantik sampun jumeneng. Nggih. Adi kula lanang ora ketok. Aku golek aman kok, Mas. Lah ngapa? Katimbang kok kepidak-pidak. Rada maju ning Rada kene. maju. kene. Nek. Kene mau arep mlebu wis didak-idak ibu-ibu nang kono. Kene lho kene. Ya sing sabar. Nggih. Mbak Apri, Mas Salam. Gareng karo Ben Wilujeng nggone lelekan bisa lawatke kok tak nyuwun pepeling nggih. Nggih. Nyuwun siap. pepeling. Nyuwun pepeling dibawani kula nyuwun tulung sing bawa Mas Uncek sak-sake bawane apa? Bakune dandang gula. Ya. Kula nyuwun tulung sing bawani Mas Uncek. Ayo, mbok sing gedenya apa to? Lho pilihan kowe iki pilihan kok. Iya, pilihan-pilihan terakhir. Pak pesawat ki yang membawa anak-anak itu didahulukan. Nah, Oh, ngoten. oke. Kok Ya, anak-anak wayah wengi kudu didhisekke nggih Mas lah Bayu. iya no. Kok wengen bobok. Ah, aku keturun.
Ya. Ya wis. Ugi kula ngaturaken jenenganipun Bapak Sri Nugroho, Mbak Apri. Bapak Kepala Dinas disebut Ya. Yo Mas Ucek diaturke bawane apa? Masa borong bakune dandang gula engko ditimbake pepeling. Nggih. Yo Mas Ucek. Nggih, siap. Rukun Islam kang limopu niku mapanmu ki lho ra pas ngono. Lah, Kula piye? bawamu kleru. Kowe gandulan kotahe jataya cocok nempel tembok iki. Tapi penok piye Mas? Mikir dagelan wadeng-andeng ya. Gak apa-apa andeng-andeng penting ora util mudun ngono. Yo, nano. Yo cakepane no. Wong mulo ngeyel ora iso modot. Aku nyata gawe ngene kok, Mas. Lah ngapa? Gen beda karo liyane kok. Tak ceperke, wong mobile diceperke, menungso ya ceperno. Ya. Katindakno mring para sasama Nano. Ayo. nono enono apa cakepan. Wong seneng malah dibacutke. Cah cilik ra pareng. cah cilik ngenteni gedhe kapan parenge sak modare semene lho Ayo. rukun Aja Pada Ayo aja padha ditinggal. Oh iya rek. Aja padha ditinggalke. Hop, ganti Mas Gareng. Nah, ayo. Loro rene sing beneran. Siji kurang dedeg, siji kero. lho nek Gareng ki rak ya pancen kira. Oh iya iya. Lah iya, nek sing kleru ki rak ya sampean. Kok iso? Lah kan dhisik kok gur sakmono ae. Sak keluarga ngono, Dik. Lah piye to? Anak gua ki simbok ki anake la 8 ngene kabeh. Heeh. Lah sing 7 iki dolak bolane pekarangan buri, Heeh. pangan garangan urip garek siji iki. Siap-siap lho. Menungso apa kuthuk. Cilik-cilik kan, cilik-cilik. Aku nek malah bayangke cilik aku to. Lah, oh cilik kamu tenang meneh iki. Wong simbok niku nek ngakon adus anake 8 di. Piye? Ayo adus ngaten iki. Apa ana menungso pangan garangan iki lho. Uang apa cindil jane kok. Ya Mas Gareng. Rukun Islam puniku Terus sahadate kang angka siji. hop, ganti Mas Uncak. Kang angka loro salat dene kang telu. Hop, ganti Mas Gareng. Ayo. Aku malah neroke kono. Ramadan nindakno poso Terus papat zakat ping 5 ngibadah haji. Rukun Islam sampurna. monggo buka kendang mengko ditampa langgam terus digarap langgam urut saka Mbak Fahmi nglerek. Ya, nggih, monggo. Ya cah diaturke. Monggo, yo. Mas Gareng Mbak Apri saged lenggahke nangko kegentenan. Ya. yen pancine tansah dielingke wis pancine padha nindak
Mbah nuwun bawa kepareng lenggah malih. Mas Gareng tralala karo Mas Uncek ini Nggih, nggih, Mas Sik, iku gentenan Pak Pri gene ngono aja lunga dadah. Nah, Niki wis diaturke pepeling niki njumbuhake kalian kawontenan tuwin atur pandonga sasampunipun manggih Ibu Bupati napa purna tugas manggih wilujeng niring sambekala tinebena ing durga sengkala cinaketna ing bagya mulya amin tuwin ingkang badhe nglajengaken tetep terus ngipuk-ipuk kemanunggalan Kyai Klaten dan Klaten semakin bersinar. Amin amin. Liginipun kebudayaanipun tambah majeng kewala. Oh, saestu. Budaya ki minangka dadi angger-unggering utawa pathokane wong sing ana kono kok, Mas. Leres leres. Waton budayane niku diopeni, ketok yen Kyai Klaten utawa Indonesia niku duweni derajat utawa duweni kawibawan. Lho, nggih ta? Nggih, nggih. Sopan santun ada ketimuran aja nganti ditinggalke. Nggih, heeh. Cih, Nggih. mewakili warga masyarakat Pripun, wonten ing Mas Kota Trala? Klaten ngaturaken gunging panuwun kang tanpa umpami katur Ibu Hajah Sri Mulyani ingkang sampun kersa ngayomi mayungi ngembani warga masyarakat ndadosaken masyarakat ingkang langkung sae maju bersinar. Amin, amin ya rabbal alamin. Insyaallah sedaya kesaenan saking Ibu Bupati paribasan boten badhe dipun ukir wonten ing banyu ning badhe dipun ukir salebetipun waktu. Oh nggih. Leripun masyarakat selalu mengenang jasa-jasa baik kepemimpinan dari Ibu Bupati tercinta. Leres, leres. Tur adil panjenengan iki adil. Nggih. Kita iki sing seneng wayang ya digelarke wayang. Wayang. Sing pengaosan sok ya bakal ana pengajian. Wonten. Sing seneng band ya bakal digelarke musik band. Lho, kabeh diwratani. Waroto nggih Mas nggih. Ah, nggih ngaten. Waroto. Merga panjenengan iki wis ngrumangsani ingkang nyengkuyung iki beraneka ragam lan saka sudut ngendi wae. Nggih ta? Mula kabeh diratani pamrihe karben bisa nuju prana marang masyarakat Klaten. Iya, heeh. Mas, yo iki aku tak ngaturi Mbak Niken. Nggih, ben pinarak ana kiwa kotak kene nyedaki Mas Gareng tralala. Monggo, yo kene-kene, monggo Mbak Niken, monggo Cok, ayo metaram-metaram Cok, monggo. Yo. Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Bayu. Saya sehat, saya laris, semakin menyala. Muga-muga Alhamdulillah. awet ya Mbak. Amin pangestune Mas. Sowan melih ning alun-alun Klaten pancen panjenengan iki wis diarep-arep yai kene. Nggih, alhamdulillah niki pun yang ke beberapa kalinya. Leres, Nggih. leres. Ah, Mas Gareng. Oh, dawuh. Lho, nduk niken wis dibageke sing apik. Suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu Pak Dadi De. kangen karo awakmu. Aku ya kangen karo sampeyan. Tambah sukses, tambah cantik ya Cah Ayu. Sengok. Ah, Aku ya ngono kowe. Kuwi ketok akrab. Coba baleni. Akrab. Mas Gareng rada anu saka kono, nduk niken saka kene lagi ketemu. Lah, ngono saling menyapa. Ayo. Niken. halo. Iya, Kak Jare. Ya ampun aku baik sekali. Kangen loh aku ya. Wah, mencorong kok tambah cantik. Sampean ya tambah putih, tambah Wis glowing. pokoke sengok. Aku gede. Ayo. Apa? Niki napa? Mbak Niken, Apa Mas? Apa? Niki anu acarane niku rak napa nguri-uri budaya. Nggih ta. Dadi gelar budaya niku wis werna-werna. Ora mung wayangan wae, ning tausiah ya di. Dilakoni. Nggih. Dadi Iki acarane berarti wis enek Nah. pirang-pirang. Oke. Oke, berarti Iki tondo acarane. yekti tresnane Ibu Bupati karo warga Oh, masyarakat. ngono. Oh, nggih ngoten Nggih, nggih Mas. nggih. Alhamdulillah berarti kita itu harus banyak-banyak bersyukur dan mengucapkan terima kasih banyak
buat Ibu Bupati karena sudah menyelenggarakan acara di malam hari ini. Leres, Nggih, acaranya leres. banyak sekali nggih to Pak Dik. Astagfirullah. Ayu-ayu kira ya. Sikilku ki koyo enek sing ganjel ngono lho Pak. Apa perasaan aku ki mau wis nyepot sandal. Kok kerambatan. Sikilmu aboh. Apa to? Hei, aku. Astagfirullahaladzim. Mbak Niken, Nggih. niku ya wong. Loh, niki wong. Enggak, dudu serindel. Niku wong sing memang seperti kita. Atur lho, Bos. Atur lho. Mulai Mas Ucep banyak ke sik. Bos, aku ngurus nih kok. Ngurus lho. Piye? Srintil sampai ini lho. Kayak silite wedhus sepiro. Nggih, pokoke sehat ya Cahayu. Sehat, Ah, alhamdulillah. Lancar perjalanane, lancar karek sukses pokoknya untuk Dik Niken. Alhamdulillah sengok-sengok ya no. Sehat ya. Lah nek kaya bayi dolanan wayang ning pinggire risik goli. Kok ya kaya kancane ngono lho. Aku ngene-ngene awet mau ora digas. Dang, piye ya? Kabarmu piye? Ora gaduk ngono. Lho, ora gaduk mencolote panggah ora gaduk Lah iya Kene to. ae, kene. Moh, Mbak. Kene ae. Nah, wek. Lah, ora gaduk. Iya, iya. Iya, Mbak, iki ra ujube kangen-kangenan. Nggih. Pripun dengan kangen-kangen. mirsani suasana Kabupaten Klaten malam ini? Alhamdulillah malam hari ini sangat the best. Nggih. Dan sangat ini loh Mas, penontonnya ini antusiasnya ini baik sekali loh. Leres. Yang mirsani banyak banget tumplek blek. Nganti Nggih. tekan kono kene iki padha ndelok uncek iki. Ora iku iso dikuamplengi wong iki kok. Nyapa to? Nyapa? Wong sing nontone piyayi kabeh kok banyak iki. Iki ayu kira tenan cah iki. Maksudnya Iki piyayi menungso kok banyak untumu ya. maksudnya piyai kathah iki lho. Heeh, priyayi niki Prasasat Klaten ki nuplek-blek nang kene. banyak ki artine akeh. Oke kuwi to. Tak kira banyak kewan kuwi. Tuh, kamu Ora. nggak bisa bahasa Nggih. Indonesia. Ucapan apa Mbak Niken untuk Sama, Pak. purna tugas beliau? Bu Sri, Bu Aja Bu Sri. Sri Mulyani. Pun beliau kan sudah selesai. Oh, ngoten nggih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Nggih. Semoga awet leh momong anak putune. Amin. Tetap seduluran kalih kita keluarga seni. Leres. Benjing-benjing nek umpami Bu Sri enten napa acara-acara nggih kita diundang lagi. Amin. Amin. Tetap penjenengan Ibu Bupati ora bakal nigake karo Kabupaten Klaten kok. Nggih. Beliau akan selalu menjaga keharuman nama Kabupaten Klaten. Entah siapa bupatinya, beliau tetap menjaga utawi nggadahi raos tresno datang Kabupaten Klaten. Nggih. Ayo tetembangan ya tetembangan. Aku Ya, tak ya. nyuwun anu Mbak, yen ing Tawang ana lintang dhisik, Nggih. yen ing Tawang. Ning dibawani. Nggih. Dibawani iki tak duetke. Mbak Niken tak duetke karo Uncep. Mas Tralala tak duetke karo Apri. Nah, Lah kok Cocok kula Mas. nggih. ya cocok sih pada cilike ya dhewe. Aku cocok. Wah, wis. Dikanti. Aku karo iki ameng-ameng nyawa ya. Nyapa bersyukur. Loh, jenengan iki nganggo nyawa to kuwi? Mbok kira nganggo bare. Nganggo Mas, nyawane separo. Tak kira nek ngono ki batu kok. Iki tak rasake sithik ning nyelekit iki lho. Niki ala-ala ya titahe Gusti Allah kok. Iki Mas. Sik iki. tau ya Robot tae. Terus iki nek batu ki ngecese ngendi? Lah iki Ya. kok wong iki lho pamane dilebokne koper lho gak leren mutilasi sih. Iki adile Mas Bayu. Sliramu gandeng karo Mbak Niken. Sing ayu, sing enom. Nah, Ayo, aku sini. karo Mas Panut. Kok Mas Panut? Anu, Mbak Apri. Sik, kamu ndak ada anci-ancian toh? Loh. Kamu nanti nganu aku ndak Anu. gaduk lho. Sileno dingklek kan, nyilih dingklek. Ngene ibu-ibu Iya, lho, iya. apa jenenge. Nah. Kene. Masalah. Alah ger. Wah, lah Dek kaya kotak terekan ngene. Arep mbok lebokke kene kan. Ngono. Anu Geblak no kuwi. geblak nek ngono geblak. Oh, golek panganan samploan arep ameng-ameng nyawa. Ayo, Dik. Ayo. Nah, ngono jemeneng ngono. Wis. Nah, wis tes. Yo. Ya, gini. Niken. Ya, Ayo saatnya. ayo wudu. Ya, wudu. Mbok iki kok koyo padake padasan lho kan kowe. Kok senengane. Oh, urung-urung wis ngene yo. Aku diloke padasan. Lho ya Niken. Ini siapa kok lucu banget ah ya ampun. Niken ini siapa kok lucu banget? Oh, ini tumbal Imlek.
Tumbal Imlek Kok lali. Wong iki karo Ibu Bupati wis ora entuk kondur, ora entuk wangsul lho Mas niki. Ora. Matur lho, matur nuwun. Dikersake Ibu Bupati niki. Saking tresnani Bu Bupati. Leres Digaeke pegawe ning kene. kanggo bantalan stempel. Yo dibawani sik, monggo Mbak Niken yo gandrung Mas Uncek. Kuwi anggepen kaya Pacarku. Heeh. Pokoknya anggepen kaya Janaka ngono wis. Nah, bayangno aku gede dhuwur ngono lah. Heeh. Iya, Arep kaya jangan gorine kuwi anggepen kuwi Janaka. Duh, anu ning. Arep jangan Pamintaku. Nah. Arep Mas Uncek wong manis. Ya. Kok pamintaku, Mas? Nggih. Apa iya ning tawang lho ya. Ya bane. Wau ya ning tawang. Ya. Ya, coba kayak apa? Dah. Ayo, Dek. Ayo dah. Aja ngono. Iki Lho aku, iki makane uang lho. tenang. Mbak Niken arep bobo dadi terganggu. Aku kan di gandrung. Gandrung kok meneng aku dikira debok. Gandrung ki kudune ki tangane ngene cekel-cekelan terus aku ki pangkunan. Ngene lho. Ngene lho. Nah, ngene ser Ah, teplek. dipangku. Nah, terus Lah ngono. Ayo, Wong lanang ngono. tangan kene. So, Tangan iya. kene, tangan kene. Nah, Nah, piye lho? mosok keduding tok lho. Lah lek ngene lacek Ngene lho lho. tanganmu. Keduding tok. ya nek urung iso mangku ya sing sabar kaen jenenge wong lagi trubus. Ayo. Ya ning tawang. Ya. Terus mubeng neh. Ayo. Lumayan. Tapi Lumayan. Mbak Niken, Ngene tumbasan pinter. Sing mangku ki sing lanang kok malah sing lanang nemplek sing wedok. walik zaman modern. Iki mesti gongge Nah. pempes iki. Gongge pempes to. Ora. Ayo pipi sembarangan. Asli. Ayo anget iki manian. Oh, kurang ajar. Keringet iki lho. Ayo. Ngene batine Mas Bayu wasu aku. Aku ora iso dipangku. ayo, enggak boleh. Yo kan. Ana. Yo, cahaya. Suamiku Apa bojoku? sesuk nek ak dhewe arep apa jenenge? Bar malam pertama honeymoon. Yo, Manggone nang ndi Kang Mas? hotel berbintang sing ana Klaten. Hotel berbintang sing ana Klaten. Rungokno tangga teparo awake dhewe iki. Alah ade ning alas lho nyapa. Ya. Apa rumasane niki bayangane iki ngingu anakan lutung ya. Kan iki gawean kula Ah, Mas. lek maning-maning hotel ora gaduh kok ya. Niken. Ora bareng anu kuncine. Kuncine ora iso buka kunci. Kuncine ora gitu. Niken. Arep ning resepsionis bareng ya ra ketok. Ya ibarate iki sing gedhe dhuwur ngono lho wong iki Oh, iya, ibarate. Yo lanjut. Kok sliramu sing golekke ngono kok ya. Ya. Jenenge lelaki yang tidak penuh effort ya kuwi. Ya. Mas Uncek. Mas Picek. Uncek Uncek picek mamamu. Uncek kok Ya picek. ya ngono kok. Aku. Ya. Aku ngenteni Kepiye diajeng sliramu ngenteni nang ngendi? Aku ngenteni dhuwurmu Kang Mas. Kapok modar kowe. Yen ngenteni dhuwurku sok ben ning akhirat lah ya. Ning Loh. ketoke sok ben awake dhewe ning akhirat ora bakal ketemu. Lah ngapa? Sliramu ketok ning neraka aku surga. Ya ora iso. Pokok. Iya. Nek ngenteni dhuwurku entenono sok nek aku menek uwit ngono lho. Paling ora wae iki wong lanang duwe usaha piye carane iso dhuwur. Carane piye? Yo Tenang. ngombe obat tinggi. Lah malah Oh ya, apik kuwi. Heeh. Wes, esuk siji, awan siji, sore siji ngombe obat tinggi. Wah. Bisa tak cekot nih. Wah, genah kuwi sukses kuwi. sukses apa? Sukses dhuwur ning aku ora ning alam donya. Ayo. Derajate. Maka
Genti kono lho. Kose. Kose yo ada wayahe kok le serengan. Dereng to. Ya, Mbak. Gimana ayang? Aku kok mesakne karo keluarga sebelah. Lah ngapa ta? Sing wedok ayu kaya widodari. Lah sing lanang. Sing lanang kok kaya blekok moncrot. Alah wis gak usah sakit Lah hati jenenge ya. jodoh kok. Ora usah Rasa digagas sakit. omongane tangga. Pancen Nyat kita ki- omongane tangga ki pedes. Kak Dewi ki padahal wis dadi keluarga serasi loh. Heeh. Ancen cinta itu goblok, sing goblok ancen aku. Kok goblok. Lah milih kok yo ngene. Kaya ngono kok keluarga serasi to. Nah, Dewi ki keluarga berencana kabeh ya kena. Nah, nek iki jenenge ora keluarga berencana. Apa? Keluarga bencana. Ayo, ganti Mbak Apri, ayo. Rungokno ya ayah. Ijo. Iya. Lah kok padha, Pak? Ah, putune kok wasakku. Yo, lanjut. Santaka wartani reki. Welek ya wis umum, wis umum. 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 Kuwi ketoke lahire bahagia ning batine kok ketekan kuwi. Kok kowe iso ngerti? Iya kok keplecok. Nek kan bojoku gemati. Sesuk nek dhewe piknik, aku numpak apa to, Mas? Tak tumpake alpat. Alphard. Ah, melok-melok paling yo nyewa. Lawange buka dhewe kae ya. Alah desa kur Lah, desa. niken, Kurang niken. desa. Adewe lo bandosa ya. La ilaha illallah. Lo iso buka dhewe tutupe. Nah, iso buka dhewe. Aja bandosa to. Enek kembange kae. Jojo kok kaya Apa? Kulkas pintu atas ngono lho. peti. Tang esuk nduk kok Pak anu sarapane spaghetti, hamburger, pizza. Oh iya. Dhewe mangan rambane lho padha ae. Ya awake dhewe kewan kok ya. Ya di. Gue sing lanang to kan, sing lanang diculke, kata Lah Mas dirantai. melak to jenengan. Ora kuwi sing lanang diculke dirantai, kok mulai nggawa hasil. Lah ngono wae lah. Kuwi ledek kethek. Yo. Yo Pak Niken tutuke. Janji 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 koe sumadat ras ing tias ingsun Kayak aku tresno banget karo sliramu Kang Mas. Sayangku, cintaku, lah kok kintung-kintung. Sayangku, Aku lah. lo kangen marang sliramu lo bubuk. Bubuk wis jeneng kire. Bubuk ki nama panggilan sekarang. Lah kowe iki sakmene kok kirik. Apa? Kirik kira cilik. Terus Lah kowe iki wis tuwa. bos sing apik ngono lho. Lah ya bubuk Nduk niki. kekinian. Iki kowe nduk bojo iki ngono enek mung seneng karo seneng. Lah kok seneng, Pak? Iki Iso. iso ndolani wong susah kok. Piye contone? Contohnya ya anake dhewe iki. Piye? Iki duwe anak loro iki ora tau tuku dolanan Mas Bayu. Oh iya. Didolani dhewe niki. Ah. Lho, mboten percaya ta jenengan? Iya, iya. Lho iki nek didolani iki mangket niki. Nggih. Niki diputer. Ah. Uklik, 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 colke. Nyoba, nyoba. Ora, coba Ken. Ayo, ayo. Kene lho nduk niki. Carane ngene iki. Ngene iki. Iya, iya. Gembur iki ya ta, Ah. enak puterane. Ah. Uklik, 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 colke. Aku jajan. Iki tangga keparat Ayo tenan. resek. Ayo. Nguklik, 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 nguklik. Aduh, wes, Kok bablas nanti kok kono ya? Engko karete pedhot aja kehukeh. Dicul nih.
Culke. Lho pedot tenan. Balik. Mutere rene. Oh, dadi muter ini. kleru sing muter ki nek maju ki ukirane ora ning kono. Nanti. Gak. Ora tak melu-melu. Gula ikaten batu ya. Iki dibetot tenan no. Ayo lanjut Mbak Niken. Ayo. Munggah. Nimas ingsun. Nimas ingsun prasapa Uklik. Duwe bojo dhewe kok nguklik-nguklik bojone liyane. Liyane. Aku setia. Niken. Wong walek. Ben, kowe ngrasake. kowe Mas iki Ujang. Dalam. Ngrasake di bojo galake ngene. Wah. Malah nguklik-nguklik bojone kancane. Nah, Wis wis cilik neh malah iki. Lah witekno kowe iki kepiye? wis ditresnani karo Niken. Niken wis menerima apa yang menjadi kekuranganmu. Kok isih Ngomong ngobok-ngobok nggon aku. Ngobok-ngobok ngono liyane. Aku dhewe lho Ora ora ngerti ta kuwi lanange. Aku dene kurang apa? Lanange bojomu ya doko kan. Lah kok sing duklik iki kene kok, Ken. Duklik kene ya keri kok. Kaya mangan ingkung kaya. Nguklik kene kok kleru lho, Mas. Ayo. Lah niki uncek lak nguklike nggen April lak mriki. Keri. Soale bocah saya mangkat kok telangkup ning mburi. Mas Gareng ora pareng, ora. Yo. Lanjut. Yo kan. Ayo. Panduwe kok. Sinak sen nan Ano. bumi langit Pak Gareng, Tun, jeng teng pundi? nonton wayang Mas Bayu. Lho, nonton wayang. Coba kowe gandeng Oh. gandeng Niken. Ayo. Coba yang apa nih ya. Mbak Niken, nggih tindak pundi? niki ngeter kiri Mas kakek tambahin Kowean bojomu kirek berarti kowe asu. Pak, Masa bojo kirek? kok bebojoan kok kaya ngene ya, Pak ya? ora pareng ya Allah ngeterne bojone santek Nah. mati Suntek dhuwur. Suntik. Yo lanjut Mbak Niken. Yo. tangis ing tias nganteni madang bulan Aku ya pengen. Nah, mau diare ayo. Aku ya Gareng. pengen. Wale. Kok malah coba takon ana ndak pundi ta Mbak Apri? Ndak pundi Mbak Apri? Aja gua batang. Pak Papuk. Mas. Piye? Bocah jagongan. Lah, Masa bocah jagongan iki lho. Wah, eneng-eneng wae. Yo, langgame, Mbak Niken, langgame. Padu. Yo, ganti beksani alus karo Mbak Apri. Monggo, yo. Monggo, ya, Mbak. lintang wong bagus Bagus
Alhamdulillah. Rumangsa bombong kaoran bungah yen bakale seni kabudayane dhewe niku ora bakal punah Mas Gareng. Leres. Dadi Peneruse akeh banget. kejaba peneruse wonten ingkang ngembani. Saestu. Nah, Napa melih para kadang seniman seniwati sing mapan wonten Kabupaten Klaten niku rumaos bombong kaoran bingah. Nggih to Mas. tambah ngrembaka, Nggih. ngrembaka. Ana sing ngajangi niku wis alhamdulillah. Luar biasa. Nggih. Sore toladan yang sudah berikan oleh beliau Ibu Hajah Bupati Ibu Leres. Sri Mulyani. Nggih. Mangke badhe pun lajengaken kalian pemimpin-pemimpin ingkang candhaipun Nggih. meneruskan yang namanya kebaikan. Leres, leres tongkat estafet kudu dibacutake nggih Mas. Leres Mas Bayu. Mbak Pri. Dalem. Menika wonten ingkang kepareng nyuwun berkahipun dhateng Kanjeng Bupati Sepuh mbok menawi rena ing penggalih. Datang ngira-ngira hormat. Nggih. Bapak sepuh. Monggo mbok paling kersa tindak wonten pepanggungan ngaturaken penuwun. Oh, kersa. Kersa ta nggih? Nggih. Dipethuk Jawa pedhuk mentaram-mentaram Jawa monggo dipethuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, Bapak. Waalaikumsalam Mas Bayu. Nggih. Sehat terus. Amin, amin, amin. Tambah laris. Amin. Rezeki nukeh terus pokoknya. Amin, amin, amin. Lancar tur yo akeh. Aduh, amin, amin. Wulan iki genep 30, nek pun 30 ra nggih pun luar biasa. Amin. Amin, donganipun Bapak. Nggih, Mas Gareng. Mbak Nggih. Pri. Nggih, Pak. Nyuwun dawuh Bapak, monggo harapan kagem masyarakat Klaten kados pundi nyuwun dawuh. Nggih, Mbak Cangik nika alhamdulillah nika tahun menika tahun penghujung istri saya mimpin Kabupaten Klaten. Dene mimpin menika nggih macem-macem, mboten gampil. Ngetikanipun gampil tapi juga tidak mudah, mudah tapi juga tidak sulit. Terus alhamdulillah sampun diberi kepercayaan saya Masat Kabupaten Klaten mimpin Kabupaten Klaten menika. Mugi saya pinaringan bagas waras bojo kula menika. Mugi nanti bupati yang sudah terpilih besok kalau sudah dilantik juga melanjutkan pembangunan kagem Kabupaten Klaten. Amin. Nggo yo seneng wayangan, ngene ta? Amin, amin, Hiburan amin. masyarakat saestoyo. Nggih. Alhamdulillah Mbak Cangik. Dados selirin kula niku dados mimpin bupati niku mboten enten keinginan wah bojo kula kudu dadi bupati, mboten enten. Nggih. Mula jane kula riyen niku sing kula jokke niku tiyang sanes nggih. Nggih. Delalah kok malah bojo kula niku sing ditulis ngoten. Ditulis riyen wah kaget kula kok bojo kula ngoten. Nggih. Nah, alhamdulillah. Nah, terus yang kedua Mbak Cangik. Ya, besok aku nyalon bupati enggak. Oh, terserah di kau. Aku bojo iki kabeh tak cukupi. Kowe ora dadi bupati ya tak cukupi ngoten. Nggih. Ning nek rasane kowe iso nresnani rakyatmu, tur niatmu ya tenanan, silahkan. Nggih. Tekono atimu dhewe. Kula mboten meksa lho Mbak Cangik. Nggih, Wah. nggih. Mungkin nek meksa Kados. ndak dosa kula. Leres. Karena kula ya saking tresnane bojo kula. Karena bar mimpin ngene wah. Kula niki nek enten ngomah mboten enten. Kula mantuk king Jakarta, tekan omah. Wah, ibumu ndi cah? Nah, lagi acara belum pulang ya. Ngoten ngendikane. Nggih. Dados ya ngungkuli penyanyi kira-kira. Awan lunga bengi lunga. Nggih. Jadi alhamdulillah. Tapi itu juga untuk memenuhi keinginan sedaya warga masyarakat. Leres. Neng bojo kula niku karena mau belajar. Nggih. Mau belajar dan mau belajar sehingga untuk memberikan yang terbaik untuk Nggih. Kabupaten
Klaten ini. Nggih. Makanya nggak ada perempuan bagi saya sebaik istri saya. Amin. Ora ono perempuan nek dikeloni itu nyenengke selain bojo saya. Jadi, wah iya. Lho, bojoku ki semloh ae, Pak. Dadi nek ajeng kuru kula ora oleh. Nek terlalu kuru nek nimpah rekoso. Gitu. Katanya orang sekarang seneng seksi cilik. Nek cilik niku mboten nyenengke, gitu. Nah, terus bojo kula kalau olahraga terus ora banter-banter olahragane, seminggu ping pindho apa ping 3 wae. Nek ping 5 ora nyenengke, ngoten. Nek kula boncengke nggih mboten bebani, seakan-akan ndak ra ono sing boncengnya apa ora kok gurenting ngoten lho. Nah, insyaallah Mbak Cange. Nggih. Terus matur nuwun Mas Bayu. Nggih. Mbok mugi sedaya marga masyarakat Klaten mbok bilih wonten kekiraanipun anggen kula istri kula mimpin kabupaten menika nyuwun pangapunten seageng-agengipun. Tapi semua diberikan yang terbaik untuk seluruh masyarakat Kabupaten Klaten. Amin, amin, amin. Menika Ibu sampun menjadi milik Pak Narno seutuhnya lagi. Nggih. Wone iki wau kula mireng Mbak Niken nyanyi, mengke dugi griya jeng kula paringi baju merah gen nembang sinden leh kula. Nggih. Mengke Bar diademi kebayak dhewe Pake. Mungkin nek pun pinter nderek Mas Bayu. Apa nek iki? Wong pun kula ajari terus ra iso niku nggih to. Wis ora sah. Kula niku nek mireng suwantene malah ra iso turu. Suwantene bojo kula niku nek malah nyanyi bahaya. Kula niku malah gelisah. Iki nyanyi tenan apa ora jenengan? Atas ngaten Mas Bayu nggih. Lajeng dipun lajengaken Mbak Sedoyo. Monggo sakcengkringan monggo Pak. Derek napa? Kados adat saben lah. Ah. Napa duet kalih Napa duet kalih Buke? Lho. Enten musik lho Bu, enten menika. Arep nyanyi apa, Bu? Nggih, Bu, duet kebayakipun nyusul. Nggih. Bawa Setia Tuhu, Mbak. Oh, nggih. Oh nggih, nggih, Mbak. nggih. Maka Kalian genduk niken. Nggih, jenengan yo. oh Bapak kersane bawa sik no Mas Gare. Oh, bawa riyen nggih. Nggih, sithik mawon. Elzio sini. Maka Pinten nggih? paminta Dhuwur banget ya. Pamintaku nimasitoase. tepuk tangan Bapak Ibu, kanjeng Bupati Sepuh. Wah, kandidat. Atut runtut tansah reruntungan. Terus pundi Pak? Dhuwur nggih. Nggih, sing cendhek mong niku Pun Pak. kajenge. Cendhek ming kowe ya. Ing sarina lan wa ngene tatan ginggang sarambut lamun ato caketing ati yen cedhak tansah mulat sito asih tuhu pendo mimilan mintuno hayo bareng nimasan tepi wajib situasi beraya. Tepuk tangan Bapak Ibu, matur nuwun. Maturun Mbak Cange. Matur nuwun Bapak, pangestunipun dhateng kula sak rombongan mugi panjenengan sehat panjang yuswa berkah lumintu mulya sak turun-turunipun. Amin. Turun nggih. Nggih monggo nderek-nderaken. Monggo Setia Tuhu ya Setia Tuhu. Gandeng iki akeh Waranggana sadurunge nduk niken aku tak nyuwun tulung salah siji Waranggana. Aku tak nyuwun Mbak Eka. Prihatin isih ya Nduk karo
Jumeneng kene, monggo, yo kene, Setia Tuhu kene. Monggo, yo cek, yo mlaku. Nah. Nek iki sing jajari gen Mas Uncek liyane do ngawuri to. Cocok, aja ganggu keluarga sehat. Kok keluarga sehat toh? Yugi sehat-sehat kabeh kok. Awake sehat kabeh. Kabupaten Klaten sudah terbebas dari stunting. Ya ta? Nggih, Betul niku. Ya ta? Nggih, kok saged. Lah yo jenenge gisine wis terjaga. gizi terjaga le. Wis ngono. Walah. Wis tenang, tak jamin kowe omah-omah karo DEK engko anak-anak ngene iki. Ngene iki. Maksudnya tremos. Kaya apa anak-anak gendul karo tremos ya. Yo kayo ta. Ra apa-apa. Yo, Setia Tuhu Kak. Monggo yo. Aku kan setya bablas memanik digarap irama jaranan penyuwunan saking bapake Azam Pundungan Juwiring. Nggih. Engko sing nembang Nduk Niken. Monggo. Ya, Kak. Mugi antuk berkah
nuwun. Niki wonten awala Mas Gareng. Nggih, Mas. Nyuwun lelagon Lestari Lintang Asmara. Saking warung bakmi Buyatmi depan alun-alun Klaten. Oke. Caket mriki. Nggih, ingin dipun suwun adi kula Nduk Niken Salindri. Ya. Nggih. Nggih, wong jenenge wis dadi keremenan lho Mas. Leres. Gareng. Leres. Nggih, karya nak tiasing sesama. Gah, gawe senenging liyan gedhe ganjarane. Oke, siap. Ya Nduk, niki diaturke Lestari. Ya Monggo. Mas. Musiknya yo diaturke, mung iki ana orjene kok ya. Wah, enten ta niki? Eneng mangsane. Rombongan keng pundi niki? Saka ngendi to Mas? Saking Iki bala Klaten. saking pundi niku? Kok kaya tau kenal rombongane sapa iki? Saking pundi Mas Gareng? Saking Disuwun ke pirsa tenan aku ora ngerti nak. saking pundi? Karangdawa, Mas. Oh, Karangdawa. Karangdawa niki Karang Cendak. Nggih. Yo ora. Yo diaturke Lestari Mbak Niken Salindri. Monggo yo. Terima kasih, matur nuwun wis diaturke Lestari. Meleren sik Mbak Niken. Ayo genti. Aku njuk tulung Mbak Gentari karo Dita wong loro rene ya. Malik Slendro. Monggo. Ana sing ngersake podang kuning. Nggih. Yo diaturke. Monggo. Ayo kene metaran-metaran turut. Gemeni waktu buka celuk podang kuning yo saka Mbak Dita sik. Iya. Ya Mbak diaturke kok gen dibeksani Mas Uncek karo Mas Gareng. Monggo. Ya Mbak. Iso awan ning omah wis ora krasan. Halo. Ora goleki sing tak sayang. Mubang miturang kok goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Neman yen nganti liya kang nyayang. Leyang tak sawang mencane ngapa.
Matur sembah nuwun sampun diaturaken menika kala wau podang kuning.